Wong ki nyun sewu, nek tangga teparo kok sambat, malah disukur. Malah disukur. So rasa kapokmu les bodoh apal kabeh kaya ngono. Assalamualaikum. Sampeyan kok ndek masalah urip, mbuh apa? Mbuh kesehatan, mbuh ekonomi, mbuh keluarga, mbuh kemasyarakatan. Nyun sewu, kok sambat karo wong liya. Halah, wong saiki kabeh malah nyukurne. Nggih mboten? Tolaan niku artine meletek. Basa Jawane meletek, basa Indonesianya muncul atau terbit. Al-Badru itu bulan purnama. Alaina, pada kita semua. Kanjeng Nabi niku diumpamake anta utawi panjenengan, duh Kanjeng Nabi, syamsun kados dening srengenge. Ingkang nomor kalih, anta utawi panjenengan, duh Kanjeng Nabi, badrun kados dene bulan purnama. Wa anta utawi panjenengan, duh Kanjeng Nabi, nurun kados dening cahya, fauqon nuri ingkang ngungguli sedaya cahya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jamaah sedaya, nyun sewu, cara jenengan niku srengenge niku barang sing penting napa mboten? Sedaya mawon tasih betah srengenge, nggih? Nyun sewu, nyun ngapunten, sedaya tiyang niku betahne srengenge mergo niku barang sing penting. Laire Kanjeng Nabi, wiyose Kanjeng Nabi ten donya niki tibaratne kados medaling srengenge wonten ing wekdal enjing ngoten nika. Dados sedaya tiyang ngarep-ngarep mergo niku barang penting, saged to madangi kalih donya niki sedaya. Gek kula ajeng nyuwun pirsa, Bu. Nyun sewu, umpami garwa jenengan, nyun sewu, bapak-bapak niku lho, garwane jenengan pas wayah tindak ten pundi ngoten, jenengan sedaya nggih jek ngarep-ngarep wangsul? Saestu nggih? Berarti bojo sampean, garwa jenengan niku wong penting. Kanthi rawuhe garwa jenengan, nyun sewu, nyun ngapunten, niku mugi-mugi ya madangi, iso menerangi, madangi kalih panjenengan sedaya. Allahumma amin. Gek nyun sewu, lek jenengan tindak ngeten iki bares mawon nggih tasik diarep-arep kalih bojo sampean? Mboten nate takon, "Aku mah ya kok arep-arep, Pak?" Nggih ngoten? Malah ben ilang pisan ngono. Gampang mawon wong urip. Nyun sewu, dik sound system, dik sound system, ekonya dikurangi. Bilang kula tanah isik liri-liri kok biasane. Kados pertama wae lho, penak. Endi to sing tukang sound? Nek kula pun ning ngarep mboten sah diladeni renono. Ora penting pun, mboten ajeng kula ombe. Assalamualaikum. Mugi-mugi, nyun ngapunten, ibu-ibu sedaya rawuhe ten donya, laire wiyose ten donya niku kados wiyose laire Kanjeng Nabi, nyun ngapunten, diarep-arep piantun kathah, gek lek iso ya iso menyinari, madangi, nentremke kalih nggene donya niki. Allahumma amin. Allahumma. Sing nate lahir ten donya niku mboten mandak namung jeng Nabi, sedaya piantun kabeh tiyang saklumahing bumi kureping langit niki nggih nate wiyos, ya nate lahir, ya nate dadi bocah cilik, kaya sinuwun Kanjeng Nabi pas wayah wiyos. Gek jenengan lek tak omongi kula matur. Sampeyan ki tau dadi bocah cilik, bayi lahir ngoten nggih percados? Gesih mboten langsung ayu-ayu ngeten iki to? Nyun sewu, nyun ngapunten, gek pas wayah lahir mbiyen nggih sami kemutan blas. Mulakno kula mriki wau, nyun sewu, kan cara niat ke griya kepengine kula ngemutke ben aja lali, mergo enten tigang catetan penting kanggone sedaya bayi lahir sing ten donya niki. Sing sepisan, pas wayah sedaya tiyang kula jenengan sedaya lahir niku, catetan sing nomor setunggal, mboten beto, mboten nggawa, mboten ngasta napa napa. Ingkang nomor kalih, mboten iso, mboten saged napa napa. Ingkang nomor tiga, mboten duwe, mboten gadah, mboten kagungan napa-napa. Lah, sakniki lho, krana berkahing Gusti Allah, pituntuning Jeng Nabi, sing biyen lahir ora duwe, ra iso, ora nggawa napa-napa, alhamdulillah tak delok saiki padha duwe sembarang kalir. Alhamdulillah, tak delok gelange ya gedhe-gedhe, tak delok ali-aline ya padha mlenor-mlenor, tase ya padha apik-apik. Alhamdulillah. Gek nyuwun sewu, ning jaman ruwejo kaya ngeten iki, enten lingkungan mriki sok-sok nggih tasih enten bayi lahir, tasih enten. Lah, kula ki omah kula mboten mriki, kula kan ya nyun pirsa. Nyun sewu, lek cara mriki, lek enten bayi lahir, mbuh tangga, mbuh dulur, mbuh kanca ngoten, nggih sami ndelok bayi jagong bayek ngoten? Nggih. Saestu to? Persis kalih tiyang nggen kula. Sak RT nggen kula niku lek kapan enten bayi lahir semayan. Engko jagong, engko jagong bar maghrib. Asar ndek ngoten niku, menjelang maghrib padha ngempit rukuh ngoten, terus mampir masjid nggen kula, nderek salat jamaah maghrib, terus bar ndonga budal bareng-bareng. Teng napa iki kok budal bareng? Mergo tak usut tenan ki gawane ki kur sak emit. Dadi ora wani mangkat dhewe, dadi ya kaya kelakuanmu kuwi bodhoan. Terus menjelang salat Isya, ya bapak-bapak ora usah di pengajian Rita, wong sing ning ibu-ibu. Assalamualaikum. Mireng adzan Isya masjid nggen kula do pamit kondur. Terus mampir ten masjid kula nderek jamaah Isya. Berjamaah Isya niku bar kula dongani ngoten, sing dinten biasa lho niku. Niku biasane padha langsung mulih makbyur ngoten. Lah, masa bar jagong yo do ra mulih. Padha ruwasan-rasan tarung. Yo mengembangkan bakat. Lek rasan-rasan niku sae, Bu. Tak kula mirengke. Yo yo, iya ya, jenenge bayi bar lahir lho. Lah, kok merusuh, nyenengne blengah-blengah kek kuning kaya Kiai Kasanun. Ya cangkemmu aja nyebek ngono to, kowe ya ngenyek aku no jenenge. Wong kula ki kur ngrungokne. Nyun sewu. Assalamualaikum. Jujur, seniki nyun sewu serius jujur. Jenengan delok bayi cilik lagi lahir, ra nggawa, ra iso, ra duwe napa-napa. Niku jenengan mirsani bayi sing ruwepoti ngoten niku, arep ati jenengan, manah jenengan seneng, remen napa cegeh kayak pegel ngoten? Remen nggih. Alhamdulillah. Leres dawuhe ulama, waladatka wis nglairake ing sira, ya ibna Adama, hi anak putune Adam, sapa ummuka ibunira. Bakina kalih nangis. Pas wayah awake dhewe dilairne ten donya niku nangis. Sinuwun jeng Nabi nggih sami nggih nangis. Ning wan nasu kalih para menungso, haulakum kang ana ing kiwa tengenira kabeh. Padha dhahikina, padha guyu cekikas cekikis, masrurina, padha bungah kabeh. Alhamdulillah. Bayi ngejaman Kanjeng Nabi Adam nganti tekan bayi jenengan, nganti tekan bayi sak mriki, padha pas sawah dhewe niki lahir, awake dhewe niku nangis, ning tiang-tiang ndelok awake dhewe padha demen, padha bungah, padha seneng, mergo kaya eneng bulan sing mletor, kaya eneng srengenge sing mlethek pada wektu nggene esuk niku. Alhamdulillah. Jenengan biyen beh kabeh wong seneng jenengan lahir, gek terus nyelot gedhi miring, bar miring berangkang, bar berangkang terus padha mlebu TK, PAUD, terus padha sekolah MISD, gek saiki tak delok dadi bayi gerang-gerang kaya ngeten. Gek nyun sewu, biyen sik cilike nyuwenengne padahal ra duwe apa. Gek nyelot sepuh niki ya panggah nyenengne apa nyelot gregetne? Ya aja to, muga-muga laire awake dhewe niki nyun sewu manfaati, barokahi, ngremenke dumateng sok sinten kemawon. Allahumma amin. Gek ning kutha ngeten niki lek enten bayi lahir ngoten nggih tasik dibrokoi ngoten. Nggih. Saestu to? Nggih. Didamelne boceng kuat ngoten. Nggih. Masyaallah, alhamdulillah. Lah sonten niki kok mulutan menget Kanjeng Nabi kok ndek ning bucenge blas. Oh, diganti niki. Zaman modern, nyun sewu. Pramila wonten ing sonten punika panjenenganipun Mbah Yai Yusuf Kempal Kajat kalih kita sedaya ngaturaken paribasan sedekahan brokohan ingkang arupi buceng kuat. Mugi-mugi sedaya jamaah dipun paringi barokah, kuat, wilujeng. Amin. Allahumma. Gengko kadung tak kajatne bentuke buceng beda. Enten mriki lek ndamel buceng nggih ngandhap ageng terus nyelot cilik terus walit lincip ngoten nika. Nggih. Saestu to? Nggih. Lah nyapa ora kok gawe kotak to bunder. Nah, niki sing kudune awake dhewe paham ngerti. Kula mbendelu ngaji nyun sewu. Bahkan di daerah yang agak keras-keras yang anti brokoan buceng kuat. Wau dalu kula ten Boyolali. Nyun ngapunten, sepindah malih. Niki pitutur luhur, dalam bahasa ilmu namanya simbol ritual. Pitutur sing diwujudne dalam bentuk makanan sedekah ben gampang lek mahami kalih kita sedaya. Lah nyapa iki bayi sing lagi lahir kok dibrokoi? Iki bocah cilik mburi iki. Aja oleh rame kon ngalih mon salah entere bener ning jero masjid wae dadak kon metu barang. Assalamualaikum. Teng nopo kapan enten bayi lahir kok dibrokoi dijalukne barokah? Napa niku brokoan? Niku kudu ngerti brokoan niku basa Jawa. Basane Arab tolabul barokah. Njaluk berkah. Lah berkah ki apa iki lek enten kitab unine ziyadatul khairi minallahi taala. Jaluk tambah apik, jaluk tambah cukup, jaluk tambah tentrem king nggene ngarsa dalem Gusti Allah. Lah nyapa kok dadak dijalukne tambah berkah, tambah apik, tambah cukup? Wong urip ki ora mungguh. Lahir iku lho bodho ra gablek, ra iso, ra duwe apa-apa. Lah lek krana ra diberkahi Gusti Allah, matek biyen kowe ra ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramila ingkang nomor setunggal mugi-mugi jamaah sedaya dipun agengaken ngandhapipun, dipun kiyataken imanipun. Amin. Nomor kalih dipun agengaken lan dipun kiyataken ngilmu pangertosanipun. Amin. Ingkang nomor tiga mugi-mugi dipun kiyataken lan dipun agengaken akhlak budi pakertinipun. Amin. Pikantuk tambah sawab donga saking para yai lan para pinisepuh, ugi para ibu sedaya ingkang sami katuran mriki sedayanipun. Lek pengin wong kutha mriki uripe barokah, wilujeng, mletor kaya bulan purnama, mencorong kaya srengenge, iso madangi donya, manfaati, nyenengke, nyelametke, uripa kaya uripe bujeng kuat kaya sinuwun Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Dikuatke si imane. Assalamualaikum. Iman niku penting napa mboten? Lek wong kutha mriki sampean urung nganggep iman ki penting, urung nganggep agama penting, aja kok arep-arep uripmu mencorong, aja kok arep-arep anak putumu mletor kaya srengenge, mencorong, nyenengne kaya bulan purnama. Niku syarat sing nomor 1, uripa kaya bujeng kuwi lho, gedhekno si imane. Iman mau penting napa mboten? Kula niki masih tuwek kan dosen aktif. Jadi dosen niku lek ngomong dituntut harus ilmiah jarene. Ilmiah niku logis dan empiris. Logis ki kena ditampa utek, empiris ki nyoto. Gek jenengan niku tak tekoni, "Bu, iman niku penting." Jawabane piye? Bares man ngono ki kur ning lambe tok apa teko ngati? Kula ki dosen, dadi urung percaya lek urung buktekne ngoten. Ya tak buktekne. Assalamualaikum. Nyun ngapunten, ten lingkungan jenengan nggih enten bangunan jenenge masjid ngoten nggih enten? Kathah. Musola, langgar ngoten nggih enten? Alhamdulillahirabbil alamin. Lah ya wong iman kabeh kok. Nyun sewu, gek bangunane nggih suwae sae nggih. Ora penting. Kasanun matane ora picek. Ponorogo masjide paribasan ben kamituan, musola pating tlecek ben RT. Nggih mboten? Mergo lek ngomong iman ki penting, nyun sewu. Pentinge iman ki lambange kurang enten loro. Siji masjid, loro musola. Gek ning Ponorogo kene masjid pirang-pirang. Ora penting, sing penting tak tekokne sampean ya tau nyang. Assalamualaikum. Masjid mriki, masjid pundi-pundi ngoten lek wayah jeng salat fardu ngoten niku nggih ngumandangne azan ngoten. Nggih. Saestu to? Ya di speaker buanter ngoten. Niku jenengan ya bodho mireng. Talingane mboten sakit nggih? Ya kur krungu tok ngono apa terus teko? Lah jam 3 gene lek adzan ngasar hayya 'alas shalah kuwi artine, "Oi, ayo do ndonga, ayo do salat ya." Bel ora nyang. Eneng sing jek malah nyambut gawe mempeng peh sik repote malah krungu adzan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah kok cangkeme nyauri adzan nah. Kok ngantek pegel krungu adzan? Nyun sewu, kula ngemutke. Lek nganti pegel tenan nganti teko ati, uripmu ora bakal berkah. Nyambet gawe ora bakal cukup, anak putu angel ditata. Muga-muga estu kita sedaya niki termasuk wong sing iman saestu. Allahumma amin. Allahumma amin. Kula cepetke, saya ada tiga misi penting walaupun wektune kesedewet. Assalamualaikum. Wong sakmene kae iki ngacunga sapa sing rumangsa ndak ndek dosa blas ngono. Mboten enten sing wani ngacung. Lah kula mawon mangkat kok Pandewatu mlarak tekan kene soleh dosa pirang-pirang. Tak duduhi sing sitok. Kula niki lek budal kan mesti kesusu mergo nggih nyetir piyambak ngoten. Lah sah-sah cah sakniki lho, wong sakniki dari kok dalan cilik ngoten niku mlebu teng dalan raya apa majeng idul apa dadak ngetne kolor ning montor apa ora, butuhe kur mlebu ngoten mawon nggih. Lah kene kadung mlaku 55 swidak ya kan ya banter. Ning montor mlebu sret ngoten. Ya aku ngerim duwa tak geyet ning ngoten karo diamput aku yang. Dosa ora? Assalamualaikum. Wis, niki insyaallah mengke kula duduhi carane ngresiki dosa bendina. Allahumma amin. Nomor kalih, wong sak menten kathah iki ngacungo. Sapa sing ndak tau susah, ndak tau duwe masalah, ndak tau duwe perkara urip belas ngoten? Sedaya nate kagungan perkawis nggih. Sok-sok cita-cita dereng terkabul, sok-sok nyun sewu diuji karo Gusti Allah, mbuh kesehatan, mbuh ekonomi, mbuh keluarga. Lantaran pengajian sekedap niki mengke, sepisan dosa di ngapura, nomor loro sapa sing di masalah abot-abot dijabel karo Gusti Allah, nomor telu, assalamualaikum, sapa sing kerep lara mumet, vertigo, bar pengajian iki sampean lek kur mumet ukur-ukur jantung urung stadium 3, insyaallah waras. Amin. Allahumma amin. Sedaya mawon sing sepindah ngakuni sedaya kagungan dosa nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Dawuh Kanjeng Nabi ya Yusuf, wa fil khobari, lan iku tetep ing dalem hadis dawuh Kanjeng Nabi, idza kabbaro, nalikane wis maca takbiratul ihram Allahu akbar lis sholati kanggo nglakoni salat, apa neh ma'al jamaati sartaning berjamaah, kala mongko nuli dawuh sinten Allahu Gusti Allah taala. Oleh dawuh Gusti Allah teng sinten? Lil malaikati, maring para malaikat. Dawuhe Gusti Allah nyang malaikat pripun? Ya malaikati, he malaikat ingsun, irfa, ngangkat sira, irfa, buang sira, irfa, ngilangno sira, dzunuba abdi, ing pira-pira dosa kaluputane kawulan ingsun, hatta ya'budu, saengga padha nyembah salat sapa kawula ni ing ingsun Gusti Allah, tahiron kalih suci. Alhamdulillah. Kula maos ngoten niku lek marai bocah-bocah baca kitab utawi ten pondok ben gampang lek mahami, tak basakne sar legi kene nggih. Sedaya mawon tak nyuwun sewu ngakoni bendina kagungan kaluputan nggih. Wong urip ki lek kakean masalah, kakean perkara, tandane kakean dosa. Nyun sewu, kula ajeng tekon, melok jamaah ning masjid apa ning langgar sedina ping 5 niku gayan nenteng apa abot? Jujur, padha karo aku. Nyun sewu, lah mbok paribasan abote kaya ngelih Gunung Lawu, mbok monggo buti usahane ora ketang sedinten pisan nderek jamaah nggih. Syukur lek iso ping kalih. Allahumma amin. Allahumma syukur lek gelem ping gangsal. Alhamdulillah. Lah mbok dosane awake dhewe bayek lahir cletet biyen to tekan tuwek sondol langit glubruk dosa. Nyun sewu, janji jek gelem sobo masjid melok jamaah, dosane awake dhewe dirofa, diangkat, diguang karo Gusti Allah. Alhamdulillah. Kabaro niku maca takbiratul ihram. Umpama nggih ngasar wau kula ndelik jamaah mriki lagi usolli fardhol asri arba'a rakaati mustaqbal kiblati adaan imaman, dadi iman umpama makmum dadi makmum, lagi kabaroke maca takbiratul ihram lagi Allahu akbar, Gusti Allah langsung bengoki malaikat kok, ya malaikati irfa dzunub abdi. Artine, hei malaikat ingsun, jawaben to ti, hei malaikat ingsun. Kalau kasanun cah melarak Pandewatu sak bolone wong kutha jamaah ngasar ning Masjid Imam Asy'ari, Hasyim Asy'ari lho, dosane kasanun sak bolone wong sing melok jamaah ngasar kae irfa, angkaten guaan nyang langit, ben kasanun sak bolone lek salat nyembah ingsun tahiron ing dalem kahanan suci. Alhamdulillah. Urung maca apa-apa lho lagi Allahu akbar, dosa wis resik gasik karena. Alhamdulillah. Mulane kula ki kapan ngimami ini seneng nyang ati jan. Wong kula ya imam masjid desa. Kapan wis Allahu akbar, aku ning ati iki mesam-mesem, eleh dosa resik aku. Ngono kuwi mambeng iki ning Boyolali, ning Pondok Darussolihat riko ning Kecamatan Andong. Nyun sewu. Aku muni ngono kira ya santrine tak muni. Lek ngoten bar takbiratul ihram wangsul yi lek ngono. Duwengkling malaikat sikilmu kuwi aku ngono. Nyun sewu, mulakno kula niki ngimami niku mboten tau maca Fatihah, tak dawak-dawakne, tak gawe-gawe, tak lagok-lagokne. Blas. Ya kur biasa ngono aku. Nyapa dosa wis resik aku. Apa neh poso dhek sepo sesasi utuh niku kula ngimami masjid nggen kula iki ora ning badale. Peh kesele ya ora karuan. Aku ora tau maca surat dawa ngimami tarawih. Surat An-Naba, Al-A'la, Ad-Duha, blas. Sesasi utuh ya aku kur kul ha kul hu kul ha kul. Lah kene ora ya iya. Nggih mboten? Nyapa kul sing penting nyang ngono lho nggih. Nyang dosa wis resik kok, alhamdulillah. Wis ora tau nyang-nyang pisane maido. Ditarik senek puluran gawanane telo godhog. Sugih mlecinge ora lumrah ngono. Kula dongake muga-muga sedaya, nyun sewu, bodho remen masjid musala nggih. Lek ora percaya tak tese ya Yusuf. Assalamualaikum. Nyun sewu, Ponorogo niki poso ngarep tahun 2021 ajeng pilihan imam ngimami salat tarweh. Jenengan kon milih imam sing maca surat dawa-dawa apa ndek-ndek? Letre taek kabeh kowe. Ora apa-apa, ndek sing penting ndek ya nyang, ya ta yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulane kula lek maca Fatihah contone ya kur ngenten iki. Biasa. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillah bae sampean ya tau nyang. Lah ngaku mangke kur ngetes lho. Lah kok otomatis amin iki ya tau nyang berarti. Lah lek sing menenge lek ora tau nyang nanti ya. Lho ora beda tahlilan lek ora tau nyang ge nyang pisan apa iso nyaut? Nggih mboten? Lah iki mang tak tes kabare amin lah ya tak delok wonge ya ayu-ayu bodoh barokah. Alhamdulillah. Kula dongake mundak berkah. Wis to, nyun sewu, pokoke anak putu sampean sregep, salate tertib, jamaah sregep, diberkahi kali Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Piantun-piantun kakung sing enten wingking jenengan mirengke kula tak ning lah tak buktekne, mergo kula iki dosen. Omonge kudu ning buktine, Dul. Assalamualaikum. Nyun sewu Bu, tembung upama kenek balik. Neng sing tekoni kan kiai nggih ya rada tuwek nggih, aku ki ya malati. Aja kok apusi. Assalamualaikum. Upama lho garwa jenengan, bojo sampean wong lanang-lanang niku, terus putrane jenengan, mantune jenengan, putune jenengan. Cah iki mricit, salate tertib, gek sregep jamaah ning masjid ning langgar ngoten, ati sampean nggih ayem. Kupingmu rungokno wong lanang-lanang ya. Assalamualaikum. Upama lho bojo sampean, anak sampean, mantu sampean, putu sampean bar maghrib macak mricit, nganggo lenga wangi, terus nongkrong ning kafe. Gek mulih-mulih jam 1 jam 2 bengi, atimu seneng apa senep? Lah lek arep nyenepi Ponorogo ya padha nongkrong ning kono ae. Mugi-mugi sing rawuh niki sedaya insyaallah dosa di ngapura. Manahe ditata. Assalamualaikum. Muga-muga sapa sing di masalah mbuh enteng mbuh abot lantaran pengaosan iki dalane ngapura dosa pun kula duduhi, kok lakon ya karepmu ora ya karepmu. Urusane dede, muga-muga bar pengajian iki lek duwe masalah, di perkara dijabel karo Gusti Allah. Lek duwe kepenginan cita-cita sing dereng kinabulan, mugi-mugi lantaran pengaosan iki estu dipun paringi pangabulan kalian Gusti Allah. Amin. Assalamualaikum. Ki kur upama lho, upama enten wong liya mbuh tangga mbuh sinten wadul sawambet-sambet nyang jenengan mergo di masalah abot, di perkara gedhi, kenek coba, pokoke sembuh ngoten. Nyun sewu, ngono ki jenengan ya melok susah ndongakne ngoten apa malah nyukurne? Tak tapuk kowe golek ngapusi aku, bodohane tak tenan, tak tapuk tenan kowe golek ngapusi aku. Assalamualaikum. Pomo enten wong di masalah, mbuh pokoke tiyang sanes ya kena musibah rena-rena, nggih to? Gek nyun sewu, sambat-sambat nyang sampeyan. Sampeyan ya melok ndongakne, ya melok susah ngono apa malah marem. Tenan wong tak tapuki kowe ngobodoan. Umume wong iki, nyun sewu, nek tangga teparo kok sambat malah disukur. Malah disukur. So rasa kapokmu les bodoh apal kabeh kaya ngono. Assalamualaikum. Sampeyan kok ndek masalah urip, mbuh apa? Mbuh kesehatan, mbuh ekonomi, mbuh keluarga, mbuh kemasyarakatan. Nyun sewu, kok sambat karo wong liya. Halah, wong saiki kabeh malah nyukurne. Nggih mboten? Lah wong pancen sing sampean sambati kuwi ya mas duwe masalah dhewe kok. Nggih mboten? Nyun sewu, enten mriku enten pelem mateng. Wis meh mateng, sampean pengin arep ngerah niku, nyun sewu. Gek sampean ngomong-ngomong nyang wong liya, nyang tanggane. "Wah, kae peleme mateng, ku arep tak rah." Mesti didisiki karo tanggamu. Nggih mboten? Sampean kok ndek cita-cita, ndonga, nyun sewu, duwe kepinginan kok sambat ngomong karo wong liya, nyun sewu, ya didisi kalih tiyang sanes. Jenengan kok ndek masalah urip, sampean kok sambat karo wong liya, elah, malah diisin-isin. Nggih mboten? Bismillahirrahmanirrahim. Kula ajeng matur kaya ngeten niku abote niki, ijazahan pisan mawon kentang wasul. Mugi-mugi sedaya sejo ingkang sae dipun makbulaken kalih Gusti Allah. Kula nate maos kitab sangat berharga, unine ngeten. Nyun sewu, assalamualaikum. Sedaya mawon apal surat Fatihah nggih? Sedaya mawon apal surat Fatihah nggih? Wirid ndonga kuwi sing paling gampang maca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kunta lan lamun ana sapa sira iku fi hajatin ing dalem pira-pira kebutuhan, au qasdin utawa sejo, kabirin kang gedhe, wa ngadzimin lan kang agung, faqra mongko maca sira Fatihatal kitab ing Fatihah kitab Al-Qur'an, ya surat Fatihah, katsiron kelawan akeh. Wa idza wasalta lan lamun tumeka sapa sira ila ayati maring ayat, iyyaka namung ing panjenengan na'budu kula nyembah, wa iyyaka lan namung ing panjenengan nasta'inu kula nyuwun pitulung, fakarrir mongko bulan balena sapa sira salasan ing ping 3. Wanwi lan serta niat sapa sira fi hajatika ing dalem pira-pira kebutuhanira, wa qasdika lan sejonira, insyaallah makbulun biidznillah, ditampi lawan idzining Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Sing paling gampang wirid maos Fatihah ping pira yi? Kathiron. Kathiron iki tegese akeh. Nyun ngapunten, lek kur biasa bendinten bar salat fardu, "Kula nyuwun tulung," putrane jenengan, putune jenengan, jenengan Fatihahi. Dawuhe ulama, lah mbok kok tinggal mati ora bakal kekurangan apa-apa, ora bakal merarat, insyaallah dicukupi karo Gusti Allah. Allahumma ya. Lek hajate rada tenanan ya ping 7, lek tres sajake rada nemen nggih ping 21, lek sajake rada tenanan tenanan ping 49, lek sajake butuhan sampean abot pol ya ping 77, lek tres ora kuat nggawa tenan sampean ya ping 99. Kapan teko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in di bulan baleni ping 3. Ora nggih salat lho iki, nggih wirid lho nggih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wan wilan serta nono niat fi hajatika ing dalem pira perkara kebutuhanira, wa qasdika lan sejonira. Karo batin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in batin. Duh Gusti, kula panjenengan paringi mantu sing solih. Iki kok rupama kok oman amin. Duh Gusti, kula panjenengan paringi ngeten. Insyaallah dipun makbulaken kalian Gusti Allah. Allahumma amin. Allahumma amin. Gampang toh? Sampeyan ora usah rena-rena, wong urip niku ben dinten mawon jenengan wae. Syukur lek bengi 1:30, jam 1 tangi, salat hajat rong rakaat, salat tahajud rong rakaat, wirid mas Fatihah, ndongakne putrane, ndongakne bojone, ndongakne awake dhewe. Ngoten daya mawon nggih. Wis sak padula ning Gusti Allah, demo ning Gusti Allah. Aja demo bupati, aja demo DPR. Apa wong bupatine dhewe ngurusi wong sak kabupaten ya bingung kok. DPR dhewe urusane ya rena-rena. Demo ya nyang Gusti Allah lewat zikir, lewat wirid. Lah, apa napa ya ini tahu kena masalah bolak-balik. Tahun 2017 kula niki nate meh mlebu hukuman. Saya dipanggil oleh Reskrim KPK, dituduh korupsi pengadaan tanah Desa Pintu, Kecamatan Jenangan. Kalau dulu kan wakil rektor 2 IAIN Ponorogo, dampingi Profesor Maryam Yusuf almarhumah. Karena jabatan ya kula tanda tangani. Tahun 2018 saya dipanggil Reskrim KPK. Bayangno, bayangno, duit 69 miliar saat ini dari kampus 2 nih. Men bayangke, kula ki ya Mas yo ngeten kan, ya kiai rada kondang aku. Kula ki ya pejabat, kula ya ndek besan, anak kula ya akeh, putuku akeh. Kula wong lanang wis malang melintang urip suwe, insyaallah kula kuat. Ning bojo kula apa kuat? Anakku ndah susahe, besanku ndah isine, putuku ndah isine, dan arep sambat sapa? Wong tanggaku ki wonge ya persis kaya kowe lho yu. Apa mau tak sambati ngono paling ya muni so rasa kapokmu. Ki dadak ditambahi layak atau kiai ini bolak-balik ganti mobil, bae tukang korupsi. Cangkem cengamane ya kaya kowe kuwi bodhane. Assalamualaikum. Kasanun ora watak sambat-sambat yang wong liya. Kula seminggu tuh kapan bar ngaji dalu, kula jam omah kula kecepatan kelet masjid. Kula salat hajat rong rakaat, salat tahajud rong rakaat. Mun maca Fatihah ping 99 99. Kapan teko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tak bolan baleni ping 3. Duh Gusti, kula kenging masalah, jenengan paringi dalan medal. Saestu kula mboten korupsi aku. Paling kleru aku ya ngono. Akhirnya estu, nyun sewu. Dino Senin jam 2 siang, panggilan seminggu sebelumnya, kula wis ndonga-ndonga. Kula esuk jam 09.00 esuk hari Senin kula sik ngisi ngaji ning PGRI Watulimo Prigi Trenggalek, guru-guru PGRI ini. Sore jam 2 kula diterke staf kalih kabag niku ten Polres Ponorogo. Sidik tekoni KTP ya dudone, ditekoni sehat. Ya tak jawab sehat aku ya. Aku mbatine sehat matamu ngoten. Seminggu tuh radian mangan kok sehat piye aku. Akhirnya ketemu dalam bahasa hukum kesimpulan kelebihan bayar. Duite negara kakean, lemah kurang. Lah, kene butuhe kur tanda tangan, wong pejabat dodol aku. Awi pejabat lho, mbok dhewe iki piye to iki, Mas Ame? Nah, nyun sewu. Bareng to ngoten ya pun gimana? Ya bisa diselesaikan, tapi uang negara harus kembali karena belum sampai jauh. Akhirnya wong sing ngadol lemah ya tak klumpukne. Derek-derek sedaya engko sareng-sareng mlebu hukuman aku ya ngono ae. Lah, pripun nggih, pripun nggih? Jujur, tanahmu tenane ambane pira, tanahmu ambane pira? Lah, kok bodho ngaku. Nggih lho yi, jane lemah kula iki paribasan kur 1000 meter. Ning lah nyang carik iki dicatetne 1200. Padahal banyak yang letter C. Akhirnya kini kur bayar bareng diukur karo kekayaan negara lemah kurang. Lah, terus balekne aku ngono. Lek dibalekne ya ora dihukum. Akhirnya bodho mengembalikan kas negara. Alhamdulillah kasanun ra tau dihukum saklawase urip, ora sida kena masalah mergo ndonga. Mugi-mugi saged ditiru kalih ibu sedaya, mboten sangger sabu nggih. Putune padha didongakne nggih. Nyapa to Pak Yai, Pak Yai iki bolak-balik Al-Fatihah, Al-Fatihah. Wih, masyaallah. Nyun sewu. Mugi-mugi barokahi. Allahumma amin. Allahumma amin. Niku jenenge iman. Wong lek iman atine tentrem nggih. Sedaya masalah king Gusti Allah, sing ngekeki Gusti Allah, sing jabel Gusti Allah. Lantarane apa? Nyun sewu. Ya salat, ndonga, wirid. Zikir selesai. Mugi-mugi memanahe mundak tentrem, nggih. Mulai teko ngomah bojomu sajae rada nesu, ora usah kok lawan. Fatihai. Semua meneng pun jenengan jajal mawon. Mugi-mugi tambah tentrem. Allahumma amin. Allahumma amin. Ngilmu penting napa mboten? Lek pengin anak putumu bulane mletor, srengengene mletor, bulane mencorong, srengengene padang biar tenan. Nyun sewu, anak putu kabeh kaya atur kula sing kawitan wau. Iman dikuatkan, carane kados ngoten. Nomor loro, putrane do disekolahke, mbok do dimadrasahke, do dipondokke, do di, nyun sewu, dikuliahke dhewe mawon, nggih. Ngilmu ki penting napa mboten? Tenan. Wong mriki putrane ya bodho sekolah. Salah sene sing tamat gitu. Bodho oleh ijazah, malah sarjana macem-macem, nggih. Nyun sewu, wong mriki nggih pun enten lingkungan mriki niki sing syukuran nyewa terop, nyewa sound system, bleh wedhus, apa bleh sapi, undangan, nyun sewu, utawa ater-ater wong sak kelurahan mergo putrane tamat MI, ngoten nggih pun enten? Dereng enten. Jadi cangkemmu mah ngapusi aku. Wong niku kebanyakan, nyun sewu, tidak senang mergo dianggap ngilmu ki penting. Ngomong penting itu hanya mula oleh ngilmu ora patek barokah karena ndak ada brokoan seperti niki. Nyun sewu, awake dhewe kan golek syafaate Kanjeng Nabi, nggih mboten? Ragate akeh. Lek wau tak omongne brokoan buceng kuat, lek kene kene brokoan ciki karo mie sedap iki. Assalamualaikum. Mulutan kok kaya taek lho. Nyun sewu, Pak, nyun ngapunten, tak dudoi sampean. Biyen itu ora oleh mulutan kok jangan tempe, jangan tahu, ora oleh, kudu ingkung. Mulai biyen, nyun sewu, Pak, karena saking mulyane Jeng Nabi ben oleh syafaat. Ngoten lho, nggih. Lah kok ciki. Assalamualaikum. Kemarin niku kula ngaos winginane dawa ten Widodaren ten Ngawi. Wah, kaget kula. Mulutane wong sak dusune kabeh nggo ingkung. Tiga ning lat ning ngarepe lek kula ngaji dibeberne layar, dibuka kabeh. Ge ya padha ngekeki, nguncalke dhuwit. Sedekah ngoten niku, nyun sewu, kaya awake dhewe bayi lahir dipitoni ra nyebar dhuwit to. Sedekahe kaya ngoten wong biyen. Ha ning kene kok ciki. Assalamualaikum. Neng sayang neng widodari tak kuwajatke, tak dongani. Lah kok basa wis tak dongani kerek terus bodho dibuntel neh ki digo mulih dhewe. Aku ki belas ora dikai pol. Ngono ki lho. Ah, assalamualaikum. Lek putrane jenengan tamat napa mawon, lek pengen oleh ngilmu manfaat berkah niku jenengan brokoi. Insyaallah barokah. Bocah saiki sekolah rak dhuwur-dhuwur, nggih mboten? Aku arep kok golek gayan angel apa gampang? Lah mergo ora tau kok brokoi blas wae. Lho, nyun sewu, kula mbiyen ki tamat, nyun sewu, ngerti wong mriki ngerti turutan. Turutan ki juz 30, juz amma, surat An-Naba sampai An-Nas. Kula mbiyen ngaji ning Langgar Angkring Kiai sandinge omah kula. Kula katam turutan mon kalih mbok niku kula dibrokoi. Kula tamat sanawiyah jurusan, pondok jurusan niku kula dibrokoi, aliyah dibrokoi. Terakhir dibrokoi simbok kula niki tamat sarjana pendidikan bahasa Arab UIN Malang. Kula pun anak-anak pun tuwek. Le ngaloron. Mergo omah kula posisine ning kidul. Teng napa lho, Mbok? Lah kowe kan bar sudah. Ngono ya tae. Tak brokoi nggih aku. Alhamdulillah. Kula niki sak jek dumblek ngantek meh umur 70 tahun. Urung tahu kula ki ngempiti map golek gayan tretekan nglamar-nglamar iki belas aku. Tak ngono. Lah mergo aku oleh ngilmu barokah wae. Begitu tamat pondok, tamat sarjana, kabeh sekolahan, kabeh pondok ngakon mulang. Kula mulang ning Al Islam jurusan ning Mawadah Cober ten Al Islam yang Bundrang Saud zaman semono tahun 80 lali. Lagi mulang 2 tahun kula disurati dari YIN Surabaya. Tak buka suratnya. Kalau saudara ada minat, ada lowongan dosen bahasa Arab. Wong pandhe waktu lho, bayangno. Listrik urung eneng, dalan sik blethok, lampu blik. Sumur sitok kuwi, nyun sewu, lek cara ngono wong 17 omah. Zaman semono ge aku oleh SK dosen kitab kuning lho, Dul, ta ngono. Gek tekan saiki iki batur kula, angkatan kula wis bodho entek mati. Gek aku iki urung oleh pensiun. Yo yo gek brengosku sik nyelepreng ngene ya. Eh, le lentre aku mbiyen kerep dislameti karo mboke. Gek nyun sewu, gek dadi dosene sumpah bayare akeh pol ta ngono. Piye kowe iki masamu e? Oleh ilmu barokah aku. Aku ya ora wong pinter blas, ya ora pinter, kula nggih biasa mawon. Nyun sewu, nggo sedaya mawon nggih. Kalau anak Anda ingin menjadi seperti matahari bersinar memberi manfaat, menyenangkan seperti bulan purnama, nyun sewu, nggo sedaya putrane di sekolahke nggih. Insya Allah barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Apalagi di sini katanya ada RA, ada TK, ada MI, ada macam-macam. Go untuk mengembalikan kejayaan Ponorogo. Sedaya mawon go putrane do disekolahke, sedaya mawon nggih. Nggih didongake ngoten lho, Bu, nggih. Terakhir nggo muni bareng-bareng, nyun sewu sedaya, nyun ngapunten, wong lahir ning donya iki insyaallah sedaya dadi tiang penting, tiang sae. Pokoke sampean lek mumet, barak balik mumet, jantungnya bolak-balik kumat, bar pengajian ini tak dongake waras. Amin. Sing penting baiat melok kula nggo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sedaya tiyang niku sae nggo. Sedaya tiyang niku sae. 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 Jenengan lebene mana gek terus sampean menga-mengo saiki. Delok to, kiwa tengen awake dhewe iki kabeh wong apik. Alhamdulillah. Lah lek sampean ki pikirane elek, uteke elek, janjingene wong kuwi pegel. Ngoten lho nggih. Nyun sewu, nyang pengajian teko sik lungguh ngarep, salah apa bener? Kuwi wong elek apa wong apik? Lah nyapa cangkemmu ku arek maido? Lah layak to manggon ngarep bae arep pamer kerudung lho ngene. Oh, kowe mumet teko ngomah. Nggih mboten? Eh, iya apa ora? Lho, jeng Nabi niku lik rahmatan lil alamin, nyun sewu. Dadi welas asih donya. Awake dhewe lahir ning donya kuwi lho, nyun sewu. Kon gawe tentrem, kon gawe sae. Sedaya tiyang niku, hei, wis lali, sedaya tiyang niku. Bojo kula tiyang. Mertua kula tiyang. Anak kula tiyang. Tangga kita sedaya tiyang. Insya Allah waras. Allahumma. Tangga arep mantu, nyun sewu, dandan-dandan omah, nyun sewu, ngecat tembok, nyirlak lawang, benakne teras, kuwi salah apa bener? Wong elek apa wong apik? Lah nyapa rek kowe pegel? Yo arep mantu dandan dandan apa ya pulih lek ngono. Arek pulih apa bakul kowe macam. Ngono dhewe mawon nggih. Lho sing marai sampeyan, nyuwun ngapunten, neng mantenan wong putri-putri gawe gelang gedhe-gedhe, kalung dawa, ali-ali menor-menor, salah apa bener? Kuwi wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe arek mencap-mencap cegeh? Ning marai kowe gering iki ya kuwi lho. Eh, assalamualaikum. Arep bodo dasare ndek duit, dadak tuku motor anyar, salah apa bener? Wong elek apa wong apik? Lah nyapa kowe arek bengok-bengok? Eh, mandak wesi ora milik lah kowe. Eh, ora milik om brebes. Daya mawon nggo, nyun sewu. Dari 450 lebih dosen karyawan YIN UIN Ponorogo itu tidak ada yang masuk sebelum saya. Profesor Lutfi, Profesor Agus, Profesor Rofi, Profesor, jadi kabeh mahasiswa kula mulai semester 1. Kancaku wis bodho reneng kabeh. Nyun sewu. Wong ki oleh bengok oleh, ning aja ditekak ning ati, aja pegel, aja dendam kalih tiyang nggih. Mergo sedaya tiyang niku. Bayangno to, aku mangkat kuliah jam 7, pada jam 7.15 kudu wis mulang. Kayak kula numpak mobil banter nyetir de. Tau tindek bocah. "Mbah, Mbah, mandek, Mbah." "Nyapa le?" "Aja banter-banter." Aku ya tak jalan mobilku ke Pajero larang aku ngono. Aku yang ngono ganceng men. Ngono kuwi. Meh nyerempet lho, wis keserempet apa urung aku? Yo dereng, mandak urung aku. Dalane wong akeh. Kita malah tak tekoni, "Gek, montor ngono ki pajeke pira le?" 350. Kowe ora krungu to undang-undang terakhir? Montor pajek 350 ora oleh lewat aspalan, lewat suketan aku. Akhirnya tak guyoni ngono kuwi. Lah, Pajero kuwi pajeke 6 juta lho. Dalane ombo aku. Lah kok malah, "Oh, kiai koclok lah," ngono. Ben kowe aku ngono. Awake dhewe iki lho, nyun sewu. Nggo manahe sedaya didangane nggih. Sedaya tiyang niku. Wis to, wis aman sehat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ridho anillah wa syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ja'alna wa auladana wa dhurriyyatana wa jama'atana wa khususan man hadur hadal majlis min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil ibadah wa ahlis shalah bil jamaah wa ahlil amali sholih wa ahlil ghina wa ahlil jah wa ahlil salamah summa ahlil jannah. Allahumma tawil a'marana wa sahih ajsadana, ahsin a'malana wa wasi arzaqana, ilal khairi qaribna wa anis syarri baidna. Ya Allah, aghnina bifadlika wa aghnina bikaromika wa aghnina bijudika ya.